Betawi. Uridu ngarep pake sopo ingsun an adhaba ing yento us berangkat sopo ingsun ing yento lungo sopo ingsun ilal mustasfa maring rumah sakit al koribi kang cedek minal baiti saking omah ingsun liatadawa krono berobat sopo ingsun almarodo ing sakit ingsun tidalika krono mengkono-mengkono usajilu mendaftar sopo ingsun awalan ing dalem waktu awal di subakin ing dalem loket di ajida krono meroleh ing sopo ingsun pito kota taburi ing kartu antrian ba'da ing dalem sa'use an ahdura yento teko sopo ingsun amamahu amamahu ing dalem ngarepe rumah sakit wal khadimu lan utawi pelayan iku yakmuruni ngongkon merintahno sapa pelayan ni ing ingsun li anta diro krana ngenteni sapa ingsun fi ghurfatil julusi ing ruang tunggu wa ba'da al mumarridatu perawat tad'uni nyeluk sapa tad'uni iku nyeluk sapa perawat ni ing ingsun liadkhula krana melbu sapa ingsun fi ghurfati dalam ruang dokter wa tabibu lan utawi dokter iku yakmuruni merintah sapa dokter ing ingsun li astalqiya krana berbaring sapa ingsun ala saririn ing atase ranjang al-qaribi kang cedhek min hasubin saking komputer wattabibu utawi dokter iku ya bada'u mulai sapa dokter ayyaf hasani yento memeriksa sopo dokter ni ing ingsun li yakshifa krono mendata sopo dokter marodi ing loro ingsun tuma nuli at tabibu iku utawi dokter kola iku dawuh sapa dokter anta utawi siro iku maridu zukami sakit
flu. Wahua yah kununi mubar. Wahua utawi dokter yah kununi iku yah kununi nyuntik sopo dokter ing ingsun mubasyaratan hale langsung. Nguwai sopo dokter ing ingsun alwasfa ing resep dia huda krono jupuk sopo ingsun adawa ing obat bisa italiati ing dalem apotik. Ba'da dalika lan ing dalem sakwuse mengkono-mengkono resep wakti nguwai sopo ingsun alwaspa ing resep ilal khodimi maring pelayan wahua utawi pelayan iku yuktini nguwehi sopo pelayan ing ingsun adawa'a ing obat kalhabati koyo pil wadawa isaili lan sirup wal kursi lan tablet fa'adfa'uhu lan bayar sopo ingsun hu ing obat ila man maring wong fi sorofin ing dalem kasir akhiron ing dalem waktu akhir la buddha ora kena ora apa an ashroba apa an ashroba yento ngombe sopo ingsun adawa'a ing obat salah tamar rotin ing dalem telung tambalan ing dalem telung ambalan fil yaumi ing dalem sedino wala lan ora wala astati'u lan ora iso sobo ingsun an ashroba yento ngombe sobo ingsun alhabbata ing pil wal kurso lan tablet ila kejobo bimauzin kelawan bedang wa insya Allah lamun ngersaake sapa Allah saasihu bakal sehat sapa ingsun bakal waras sapa ingsun ba'da ing dalem sause ba'da talatati ayamin ing dalem sause telung dino Bismillahirrahmanirrahim. Wajib mandi sapa wajib apa an agtasila yento adus sopo ingsun kobla an azhaba ing dalem sakdurunge yento pergi sopo ingsun ilal madrasati maring sekolah
lidalika krono mengkono-mengkono pergi la buddha ora kena ora opo an uidda yento me yento nyapno sapa ingsun al majuna ing pasta gigi wasobuna lan sabun wafur syatal asnani lan cik lan sikat gigi wasombu lan sampo li udkhilaha krono krono nglebokno sapa ingsun ha ing kabehane ilal migrafati maring gayung hatta yumkina sehingga mungkin apa an ahmila yento membawa sapa ingsun kullaha yos kabehane wa adu lan deleh sapa ingsun al min syafata ing anduk ala yadi ing atase tangan ingsun summa aftahu nuli buka sapa ingsun iku albab ing albaba ing pintu alhammami kamar mandi bab alhammami ing pintune jeding li adkhula krana mlebu sapa ingsun pihi ing dalem jeding wa aqfuluhu lan nutup sapa ingsun hu ing babul hamami kama koyo kaman halimane qabla an akhla'a ing dalem sadurunge yento melepas apa ali sapa ingsun alibasa ing pakaian wal izaro lan sarung ba'da dalika ing dalem sawuse mengkono-mengkono melepaskan yumkinu mungkin an ualiko yento menggantung yento gantungno sapa ingsun alibasa ing pakaian wal izaro lan sarung alal mi'laki ing atase gantungan summa yajibu nuli wajib apa an amla al birkata yento ngisi sapa ingsun al birkata ing kolam bi an udawira kelawan yento memutar sapa ingsun al hanafiyata ing kran ba'da dalika ing dalem sause mengkono-mengkono memutar kran akhudul ma'a jupuk sapa ingsun al ma'a ing banyu bil migrafati kelawan gayung li arusya krono nyiram sapa ingsun al jisma ing badan marrotin kelawan pirang-pirang ambalan summa atasobbanu nuli bersabun sapa ingsun liunad diva krono bersiake sapa ingsun alwasaho ing kotoran bil jismi ing dalem badan ingsun warusu lan nyiram sapa ingsun aljismi ing badan ingsun marrotan saniatan kelawan
ambalan kang kaping pindho liunadifa krono bersake sapa ingsun zabadan ing busa bil jismi ing dalem badan ingsun akhiron ing dalem waktu akhir adu ndeleh sapa ingsun al makjuna ing pasta gigi alal fursatil asnani ing atase sikat gigi liafrusa krono nyikat sapa ingsun asini ing gigi wau asina ing gigi saya wa umat midu lan berkumur sapa ingsun liunadifa krono bersake sapa ingsun zabadan ing kotoran fil fami ing dalem mulut ba'da dalika ing dalem sakwise mengkono-mengkono bersihkan busa adana syafu beranduk sapa ingsun wa akhudu lan mengambil sapa ingsun alibasa ing pakaian wal izaro lan sarung li albasa untuk krono gawe sapa ingsun wa astaidu lan siap-siap sapa ingsun li akhruja krono metu sapa ingsun minal hammami saking kamar mandi.